Yang kedua, bi amwalihim wa anfusihim, dengan anfus, kinerja mereka, fisike gelem, nandangi melu, bahkan dia tidak takut terjadi masalah apapun pada dirinya, karena ngerti nek status perjuangan niku merjuangno dalane Gusti Allah. Wis niki pokoke ngaji paling asik niku malam ini. Pol. Kelingan zaman cilik udan-udan tapi orang ngaji. Lah malam hari ini udan-udan tapi malah sak keren-keren ini. Jenengan sek pol sedo yakin itu akan menjadi sebuah kenang-kenangan dan momen terindah ing dalem oleh jenengan golek ngel. Jelas beda. Hadirin utaminipun para kiai, para ulama, para tokoh agama ingkang sedaya muga-muga dipun menangaken perjuanganipun kalih Gusti Allah, pun paringi panjang yuswa, utaminipun dumateng Rama Kiai Zainal Arifin Maksum ingkang kita dherekaken sedaya mau'idul hasanahipun ingkang kita ajeng-ajeng berkah doaipun. Semua yang hadir mugi-mugi tansah pinaringan kesehatan, keberkahan, dan yang tersalut adalah manusia-manusia yang masih di depan. Kula yakin karena Anda tidak bergeser dari tempat, bukan kok ngapah sing bergeser, itu menunjukkan Anda punya kualitas, Anda punya potensi, karena tidak takut dengan adanya guyuran hujan. Mungkin ana sing komentar salah dino, ana sing nyokorake, tidak ada masalah. Wong wis suwi ya yen ora ana udan, kayak udan yo seneng-seneng wae. Dadi perguliran waktu yang menunjuk pada keadaan yang berubah-ubah niku ora perlu digetuni, ora perlu disesali, juga tidak perlu terlalu dibahagiani. Pokoknya sampean sing isih tetep di lokasi waras mulai. Salawat salam katur konjuk wonten ngarsa dalem junjungan kita Nabi Agung Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mugi perjalanan dan momen malam hari ini bagian saking kegiatan derekaken beliau Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sebab temanya jelas nasril ilm. Muga-muga sak mangken angsal ilmu ingkang manfaat. Ngomong apa sampeyan ora fokus. Wani ning ngarep tapi ijik kudungan. Niku wong mertanggung. Niku jelas Israel. Laporno. Kru. Ngene iki meh balik gunane teles. Pokoknya siji, dunya niku perjalanannya harus ada penuntun. Penuntun terbaik adalah Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ingkang sak mangke dipun terusaken kalih ulama-ulamaipun ingkang dipun pilih kalih Gusti Allah. Tinggal kita mau mengikut yang mana. Monggo. Penting ojo ninggal ngaji. Sebab titik buakeh ngelmu niku iso go nuntun urip. Tapakan kaki kita, perjalanan hidup kita,
ketika ana ngelmune niku sak salah-salahe tidak terlalu menggok jauh. Ora beda jenengan dari arah kidul meh dolan rene. Aku ngeki ancer-ancer perempatan Pasar Dembeling. Nek ngulon judule saya bilang belok kanan tapi ternyata dirimu nganan itu kurang ngerti. Karena ngiri lebih rame kowe akhirnya menggok ngiri. Walaupun mungkin menyenangkan bagi dirimu menggok rono, tapi perjalanan kehidupanmu akan lebih sulit, sebab di sana ketika Anda melakukan hal di luar produk agama, Anda akan kena jera besok walaupun hari ini nyaman. Nek dina niki utawa zaman-zaman niki pun zaman ekstrim. Karena terlalu sibuke kula jenengan keekstriman zaman, bahayane zaman, kula jenengan sampai orang ngerti. Coba kita tidak usah menyalahkan keadaan orang lain, tapi lihat kasunyatan alam. Hari ini, malam hari ini, kira-kira sing dugem ning nggon lokasi nyanyi karo sing kene akeh ndi? Nek jenengan gelem metu, ini adalah sebuah pertunjukan di mana alam sudah terjadi siklus perubahan yang sangat membahayakan. Tegese persentase keberadaan ketaatan dan kemaksiatan itu lebih banyak maksiat. Bahkan salah satunya adalah kita, oknum dan pelaku. Saat ini niku megilane wong temen. Yo karena minimnya etika. Terus dijembatani dengan jembatan sing kurang teliti. Akhirnya ana wong tua dipulisekake anak, ada guru ngaji dipulisekake. Ketika dilihat kronologi masalahnya, masalah ini bukan kasus dan masalah yang harusnya dibawa ning ranah hukum. Nah ini dadi wong kere ku hati-hati lho ya. Kowe kere ta sugih. Pokoknya sampean ketok linggih jos Ustaz. Wis ora usah golek lemek bokong. Bokong lain dilemeki nggo apa? Jadi dunia niku tidak usah ada ketakutan ketika jenengan meh nglakoni apik. Baik ketakutan dicemooh orang lain, dikritisi orang lain niku ora usah wedi. Ayo meh mudhun ayo mlayu. Ngeten iki wong do bingung, pripun enten udan lek aku kon ngopo? Jadi wong nek trimo nyalahno wong semua bisa disetatusi salah, sebab menungso niku duwe potensi keliru, duwe potensi salah. Maka Anda ingin golek celah dan salahnya manusia, siapapun pasti punya kesalahan. Lah urip niku mboten ngoten niku. Ana wong salah nemen di pandangan orang banyak, bahkan di pandanganmu sendiri orang itu salah. Yang harus Anda lakukan adalah bagaimana aku memberi sesuatu bentuk sayang, memberi sesuatu perhatian untuk dia sedikit sembuh dari salah sing dituduhna orang banyak ketika itu ya. Malah sampean melu nyalah-nyalahnya. Dunya payah temenan. Sing geger ora mung kancah persilatan. Sakniki surat nikah niku dadekno payu pira? Surat nikah piro payune? Saya wis tahu. Pinten? Niki bukan masalah pembelaan. Ketika ana momen sing momen iku kadang kok harapkan sesuai karo rancangan dan keinginanmu, lalu momen itu terjadi sesuatu sing blas ora padha. Contone ngeten iki. Ya ben. Wong ancen Gusti Allah karepe ngono kuwi.
ya wis dinikmati mawon. Nek sing nikmat ning kono sing nikmat ning kene ra usah gresah. Engko dadak iki mulih kerokan wis ra usah mikir kerokan. Gawe santai. Ya ngono, kuduke dicopot. Wis wani udan-udan kok mertangguh. Jadi ten mriki disukani background innamal mu'minuna alladzina amanu billahi wa rasulihi walam yartabu. Percaya mbek Gusti Allah, iman mbek Gusti Allah, contohnya tidak terlalu jauh. Niki niku kersane sapa? Penak, aja sampai muni kersane dukun, tak tempilingi kowe. Dukun iki tak kodak apa-apa. Niki kersane wong sugih, dobol. Kersane Gusti. Sebab iman dengan Allah lalu iman dengan Rasul Gusti Allah, yakni Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Atau rusul-rusul yang lain. Setelah Anda membangun keimanan, kalau contoh akan hal semacam ini bikinane Gusti Allah, nuli imanmu kudune lam yartabu, ojo sampai disusupi keraguan. Nek iman itu ora usah ragu. Aku udan-udan ta ora? Nek udan-udan ya udan-udan, nek ora ya ora. Ojo mertanggung. Bareng dilokake iset terus cetok udan-udan. Wong nyatane yang blayu. Tenang mawon. Jadi jenengan akan punya kenangan-kenangan indah kelak di akhirat, sebab jenengan pernah nglakoni sesuatu yang beda dengan yang lain. Syaratnya hatimu mantep ya Gusti Allah, tidak ada keraguan. Niki bikinane jenengan Gusti. Saya niat dari rumah memang ngaji, dene jenengan berkeinginan untuk seperti ini. Oke. Bukan kita lantas tidak mau golek nggon liya. Sesekali waktu perlu belajar untuk ngukuhno iman. Bareng niku ana syarat-syarat yang terlalu banyak. Ketika kita memang ingin jadi manusia yang berpotensi kualitas iman yang hebat, yakni ayatnya wajahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim, ngangge wawu atof, duwe iman nuli tidak ada keraguan. Selanjutnya wajahadu, dan dia ambil sikap untuk berjuang. Berjuang niku macam-macam. Ning ten mriki pun dijelasno bi amwalihim. Berjuang itu yang dominan, sing disebut-sebut lebih temenanan niku amwal, duit, materi. Sebab rata-rata menungso nek karo duit eman. Niki yang kula sisiti. Terima kasih semua pihak, semua konco sinten mawon yang terlibat terselenggaranya acara malam hari ini. Muga-muga jenengan tansah pinaringan keberkahan rezeki. Yang kedua, bi amwalihim wa anfusihim, dengan anfus, kinerja mereka, fisike gelem, nandangi melu, bahkan dia tidak takut terjadi masalah apapun pada dirinya, karena ngerti nek status perjuangan niku merjuangno dalane Gusti Allah. Niki sing angel kula baleni, merangke mantep mbek Gusti Allah yang tanpa ada keraguan. Ono kinerja, sebagian dari materi Anda, sebagian dari tenaga Anda, kemampuan Anda didermakan, difasilitaskan untuk melu mikirno agamane Gusti Allah. Lah agama saiki go tukaran.
Rasido. Wis niki pokoke ngaji paling asik niku malam ini. Pol. Kelingan zaman cilik udan-udan tapi orang ngaji. Lah malam hari ini udan-udan tapi malah sak keren-keren ini. Jenengan sek pol sedo yakin itu akan menjadi sebuah kenang-kenangan dan momen terindah ing dalem oleh jenengan golek ngel. Jelas beda. Wong at-tawab niku biqadri ta'ab. Ganjaran bayaran niku sesuai karo rekoso, sesuai karo kangelane. Tapi sampean karo gremeng ning kene ya serak main apa menaiki mertanggung isik delak-delik ngono kok muni gagah perkara mbelani rokok nek serik tak ulangi laporno wong kudu sing wani tenan nek wani wong mertanggung niku bahaya. Terus Gusti Allah menstatusi mereka-mereka yang betul sesuai dengan ayat itu niki ulaika humus shadiqun. Lah ayat ini diturunkan ketika ada seseorang sowan ning Kanjeng Nabi ngaku iman dan iman ini disstatusi bohong sebab wong iman kudu ora ana ragune gelem mendermakan sebagian dari harta dan dirinya, entah itu akalnya, kemampuannya, iku baru mantep diakui nek ulaika humus shadiqun. Kebenaran iman niku nganggo kriteria. Wis aja diates kok wedi. Wis kadung mertanggung. Ora usah main-main. Terus ten ngisor seperti biasa. Wis karo ates sithik sing udan-udan luwih redeg awake. Ben. Wis pokoke diniati mantep Gusti, mugi-mugi udan ini pertama. Walaupun kemarin ono gerimis pertama. Harinya mambu-mambu Jumat. Udan angel golekane. Gusti niki kula damel tombo lara kula. Ya ngoten. Terus kanca-kanca ngejak donga karo nyanyian dari Sabang sampai do hafal nggih. Aja muni ora lho. Dadi nyanyi bareng-bareng nek wong-wong sholawat bareng-bareng nggih mau wis bar salat bareng-bareng. Sholawatan bareng-bareng. Disiapkan suaranya, dieling-eling not dan lagunya, terus dibareng. Rumang samu nyanyian terus ora dihargai. Jadi ora ngerti. Nek dicatat ngamale nek ternyata wiridane dari Sabang sampai keren. Lah nek kaya kiai santri wiridan oh iki sholawate akeh, maca tasbih akeh. Sampeyan ora usah, sampeyan dicatet dari Sabang sampai wis ngono. Ngamale awake dhewe wong desa iku ngamal ngono iku. Monggo tak hitung dari angka 3 2 1 terus bareng-bareng. Aja ana sing meneng. 3 2 1 pulau-pulau menjadi satu, itulah Indonesia. Indonesia tanah airku, aku bersumpah padamu menjunjung tanah airku.
dari Sabang sampai Merauke berjajar pulau-pulau menjadi satu, itulah Indonesia. Indonesia tanah airku, aku berjanji padamu, tanah airku, tanah airku Indonesia. Pisan malih lah telu. Dari Sabang sampai Merauke berjajar pulau-pulau, sambung menyambung menjadi satu, itulah Indonesia. Indonesia tanah airku, aku berjanji padamu, menjunjung tanah airku, tanah airku Indonesia. Kula delok ana sing cekelan tembok ya Allah. Masya Allah, muga-muga estu jenengan dinilai karo Gusti Allah dengan penilaian yang betul-betul nilai valid. Amin kira udalan amin. Ana sing gamblok ndok kan. Kula kudu. Orang Indonesia niki yang terakhir, nek cirine wong iman sebagian kecil seperti itu tadi. Nek wong Indonesia iku sambung menyambung menjadi ora gawe grup dhewe. Ini orang Indonesia. Nek dirimu mbok wong ndi ora ngerti. Israel ta Yahudi? Israel ta Yahudi? Di balik sambung menyambung kudune berjajar. Jenengan ngerti berjajar itu setara. Ora usah aku paling sugih, aku dadi kiai, aku paling ketua, ora usah, tetap berjajar dengan kondisi sambung menyambung. Bon, muga-muga estu keberangkatan jenengan, rawuh jenengan dipun nilai karo Gusti Allah dengan penilaian sing luweh-luweh. Kanca-kanca bolo-bolo sedaya mawon yang terlibat terlaksananya acara ini, sekali lagi mugi-mugi tambah keberkahanipun. Terus kita berdoa bersama, muga-muga ahli-ahli kita yang kita kadang tidak kenal, mbah merono dari arah bapak, arah ibu, arah mala sepuh, mugi ingkang dipun hauli sedaya mugi kalih Gusti Allah berkah tahtimil Quran, tidak hanya satu dua kali, berkali-kali. Dadi sebabipun dipun ngapunten, dipun paringi jembar padang makbarohipun, dadi sangu nikmat wonten alam barzahipun. Lana walahumul fatihah. A'udzubillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Lan mugi kula jenengan kapan-kapan dipundhut kalih Gusti Allah, dikersakaken wangsul kalih Gusti Allah, mugi pinaringan pejah husnil khotimah. Kula sak pencang dalam penyambutan, dalam penyediaan tempat napa mawon lah, tapi nek kemene nyalahno udan tak tempiling, sebab udan ora gaweanku, ya ora ana wong iso ngampet-ngampeti kersane Gusti. Kowe aja sepisan-pisan ngandel niku nyatane ditolak, ora ana, iku beneri, eling-eling ya, beneri. Ketika Gusti Allah masih bisa disabotase manusia, Gusti Allah niku berarti ora dindel. Syarat iman lam yartabu,
jenenge usaha ya usaha, andekan berhasil iku minangka peparinge Gusti, bukan kemampuan manusia. Ojo salah pun ngapunten sepindah malih wal afa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki nek mangan teko aja sik mek udan-udan engko ana duduhe malah ya piye mbok ora arti maem karo ngadeg niku saru, cuman ketika kondisi terpaksa piye nah niki rak kena dibuka, iki mau kena buka tak alihno rono niki dipati niki. Wis pokoke muga-muga niki udan sing betul-betul rahmat kanggo awake dhewe, untuk negara kita, untuk bangsa kita, untuk rakyat kita. Wal afa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun kula aturaken matur suwun. Mugi-mugi sambutan kala wau dadosaken pelajaran saha pangertosan dhateng kita sedaya. Amin Allahumma amin. Adicara ingkang kaping 6 inggih punika istirahat. Dumateng sedaya rencang-rencang jimat dipun aturi nglaksanakaken tugasipun.